Angger suro dilapi, dikai apa, jeruk ya. Kenapa apa bapak kayak minyak? Engko ora gereng, Gus. Lho ya alhamdulillah kok ijek yakin kerise napa? Gereng. Berarti ora yakin Pangeran kan wong darani kerise napa? Gereng. Ya wis alhamdulillah iso nyifati kerise gereng barang, wedi rusak barang. Konti tanggal piro? Saiki manggon ndi? Kan ra iso kabeh. Nah, kita itu mau iman huwa yuhyi wa yumit. Allah iku zat sing maringi urip. Zaman aku urip yo ora roh carane urip. So ben zaman aku dadi lemah yo ora roh carane urip. Dadi carane urip yo ora roh, carane mati yo ora roh. Yo seben terserah nak Allah yuhyi wa yumit. Dadi wong anggere nyifati Allah ya wis. Jadi nganti uripem saiki ku kowe yo ora roh sebabe. Mok iso darani urip mergo duwe napa? Nyawa. Tapi kowe kan yo ora roh nyawane manggon ndi, saiki ning ndi. Mulane wong Islam kan nglatih huwa yuhyi napa? Huwa yuhyi wa yumit. Mulane kabeh ulama ndawaken sebut ini ku Allah niku gadah asmail husna, terus kowe nak ndonga iku nganggo asmail husna. Jadi misalnya kowe nyifati Allah ya Razzaq, zat sing maringi rezeki. Kowe ora usah mikir bisnis lagi prospek, secara teori meyakinkan berarti saya akan dapat uang. Tapi nak lagi tekor, sawah aras-arasan, utang kayak kabeh jatuh tempo, seakan-akan ra bakal entuk rezeki, yo ora entuk tenan wong ra iso nyifati Allah ya Razzaq. Sebetulnya ini faktor yang tidak penting semua. Kelemahan yo iso dadi kuat nak Allah ngersakno, kekuatan dadi lemah nak Allah melemahkan. Paham ya? Terus tak latih, jadi urip kula nganti sakniki yo ora roh, kena apa aku diarani urip yo ora roh. Sebab urip apa yo ora roh. Mulane jare Sidina Ali, kena kepengin roh nak kowe makhluk apa kowe, hal anta maujudun bimasyiati am bimasyiatik. Dadi Nabi Sayyidina Ali tadi debat be wong ateis bahwa manusia itu ingin menentukan dirinya sendiri. Sayyidina Ali tanya, fa antal an maujudun bimasyiatika am bimasyiati. Sekarang tanggal lahir Anda yang menentukan untuk Anda atau Allah? Ya Allah, saya sendiri tidak ikut terlibat menentukan tanggal kelahiran saya. Kowe duwe bapak iku sing nentokno Allah apa kowe dhewe? Nah, kowe dhewe kan milih bapak presiden, lha apa duwe bapak ora jelas? Utawa ning dunia kiai milih dadi anak kiai gede timbang anak kiai sing ora jelas. Saiki kowe milih bapak apa Allah sing milihno bapak? Ya Allah, pokoknya aku ora melok. Ya kowe tanggal lahir ya ora melok nentokno. Bapak ya ora melok nentok. Kok terus kowe nganggep iso nentokno iku piye? Nah, akhirnya wong iku taslim nak panjang dunia iku namung kita sedanten namung napa? Makhluk. Lah wong nek iman ngoten niku oleh urip resmi disahno Pangeran, mergo dawuh Allah liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Sing oleh urip iku wong sing roh bukti bayinah kebenarannya Allah Subhanahu wa taala. Lah iku umat Kanjeng Nabi sakwise dididik Nabi ngantos ila yaumil kiamah. Mbok goblok kaya apa? Mesti wis goblok banget lah. Iku bangsa Pangeran iku Allah iku wis pinter. Wis rapati salat lah, pokoknya tetep roh nek Allah iku Pangeran. Nggih, mulane wong ra salat lah ngger tauhide bener iso ben ning neraka ya suwi lah, tetep sok ben mlebu swarga. Tanggale ra jelas, taune kira ora jelas. Jadi kalau nate mau teng kitab Imam Asy'ari itu kan pernah berpendapat wong itu imane kuat nak bil adillah. Dia punya logika kuat bahwa Allah itu wujud. Terus beliau mencontohkan satu ilmu mantek sing jelimet. Ya masyhur kan al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis. La budda mim muhdis. Alam itu rubah. Nah ana rubah berarti ana sing rubah. Nah ana sing rubah berarti alam iku ruwet, pokoke ruwet. Ruwet terus dia didebat. Kalau orang menemukan Allah lewat perdebatan begitu, lalu imannya orang-orang desa itu piye? Carane roh Allah piye? Ora iso duwe logika tertata kayak Anda. Walhasil hasil survei di pedalaman kampung-kampung. Cara kene mbok ning Gunung Kidul, mbok ning ndi wong bedui-bedui niku, wong desa-desa niku ditakoki ternyata luwih cerdas timbang bayangannya Imam Asy'ari. Ya Arabi bima arafta rabbak. Kowe kok roh nak Pangeran ana iku buktine apa? Wonge miso-miso. Jawabe enak, البعرة تدل على البعير. Angger ana tletong ya ana sapine. Jadi sederhana. وأثر الأقدام يدل على المسير. Angger ana tipake dlamakan berarti ana sing bar liwat. Artinya ana makhluk berarti ana khalik. Jadi contohnya gampang, angger ana tletong ana sapine. Angger ana tipak dlamakan ana sing bar liwat. Jadi disebut البعرة تدل على البعير وأثر الأقدام يدل على المسير. Jadi Mama Sari wis ngono iku cukup. Iku wis dianggap iso napa? Iso napa? Mikir. Suwe-suwe wong modern engkek mau muni tletong ana sapine, terus munine nek ana sebab ana musabib. Ya rada modern ya, anggere ana sebab. Sesuai modern mana, mergo kuliah dekne dokter kan isin muni sebab musabab, darani causa prima mbok sak uni-uni ini pokoke sesuai, walhasil akhirnya pokoknya maknane ngene ku wae, paham ya. Sana sing kiai muni مسبب الأسباب. Wah, sing enggak-enggak muni causa napa prima. Nah, sing wis desa-desa sing anggere ana tletong sapine. Jadi walhasil itu, tapi intine padha. Intine padha, nah alam iki ora berdiri napa sendiri. Paham ya? Jadi umat Kanjeng Nabi diselametno sangka sesate kaum napa syirik. Ya sembuh delalah. Nggih napa delalah ngono. Mulane umat Nabi disebut خير الأمم, pinter-pintere napa umat. Mergo kabeh ya tak warai ben sampean bangga dadi umat Kanjeng Nabi ya. Kabeh umat iku ditunggoni Nabi ini. Yaiku zaman Nabi ini sugeng ya do murtad, apa meneh sause kapundhut. Sause kapundhut kecelakaan rati mau murtad. Kelirune kebablas. Contohnya penggemar Nabi Isa, zaman ditunggoni nuduh Isa iku anak zina. Ana sing darani anake Pangeran. Dadi tuduhane kok elek kabeh. Nuduh anak zina, Nabi kok anak zina ya elek, nuduh anak Pangeran, ngomong Nabi kabeh di ajaran Pangeran ra anak, malah dekne darani anake. Jadi sumpek Nabi Isa sumpek. Bareng dekne kapundhut beratus-ratus tahun malah diarani anake Pangeran. Ana sing darani Trinitas, ana sing darani Hulul. Sebabnya Pangeran utawa anake Pangeran. Keliru kabeh pengikut Isa. Nabi Muhammad wis kapundhut, wis انتقل إلى الرفيق الأعلى, nganti kiamat wong Islam ora ono sing tauhid salah. Ya paling nyerempet-nyerempet percaya keris akeh sithik-sithik ngoten niku lah masalah. Engko nak sing ekstrim darani sirik, nak sing ora ekstrim darani budaya ngono ae ngono ae. Tapi padha nyerempete ngono ae. Tapi orang ngarah, nak tauhid jeblok mboten ngarah, tak jamin. Mergo iku dilindungi أمتي أمة مرحومة. Ya أمتي أمة. Mergo misale wong sing ngultusno keris. Wah, keris iki mandi, aku nak di keris iki selamat sangka bebaya. Barang keris dibanting, ojo banting mari pecah. Lho lah nek dene darani keris kuatir pecah kan ya darani keris ini lemah juga kan. Angger suro dilapi dikai apa jeruk ya. Kena apa bapak kayak minyak? Engko ora gereng, Gus. Lho ya alhamdulillah kok ijek yakin kerise napa? Gereng. Berarti ora yakin Pangeran kan wong darani kerise napa? Gereng. Ya wis alhamdulillah iso nyifati kerise gereng barang wedi rusak barang. Berarti kan gak kultus berlebihan wong nyatane nyifati iso. Iso napa? Dadi rasa mbok arani sirik, wong dekne yo nglecehno kerise iso gereng. Paham ya? Cara kula lho, sampean ora usah kudu pendapat mek kula. Ya pokoke aja arani sirik, kemudian itu jajal ya wis. Kenapa mbok ubah? Mah mboten kula rumat rusak, Gus. Mulai bolak-balik survei tak takoki. Lah kok jiran wedi rusak, jare keris niki sekti. Sekti ra sekti, Gus, nak dibaro tetep rusak. Wah, ya alhamdulillah kok iso nyifati kerise rusak. Mbok diake andalan yang ngono, kok jeding sembarangan. Engko iku ilang dicolong wong. Barang sekti diwedi dicolong wong. Ya alhamdulillah cek nyifati akike iso dicolong wong, berarti lemah. Berarti napa? Berarti napa? Lemah. Lah nek nyifati makhluk lemah berarti orang pati sirik, maksudnya wong bisa darani lemah. Ya wis ngono. Jadi umat Nabi dijogo. Mergo umat Nabi carane ngimani Allah niku pun bener. Mulane ketika Nabi إن الشيطان قد يئس أن يعبده الناس. Niku lho sebut teng hadis sahih. فوالله لا أخاف أن تشركوا به شيئا. Aku ora kuwatir sakwise aku gak ono umatku dadi musyrik. Sing tak kuwatir iku berebutan pangkat dunia terus saling membunuh. Nah, saiki sampean takoki wong Syiah pangerane sapa? Allah. Wong NU, Muhammadiyah ya Allah, Wahabi Allah. Apa kira cocok wis ganti pangeran ae, ora cocok mbek Wahabi. Wah, akhirnya yang ngono sing ahli sunnah donga, "Ya Allah, semoga bumi ini buminya ahli sunnah wal jamaah." Wong Wahabi nak donga, "Ya Allah, faham salafi ini Engkau abadikan di bumi Engkau. Aja sampai ono khurafat dan bid'ah. Ya Allah, حسبنا الله ونعم الوكيل." Kok musuhe dongane ngono, "Ya Allah, bebaskan bumi kami dari faham Wahabi. حسبنا الله ونعم الوكيل." Awas. Kuwabe donga ngono. Iku setan bingung, iki piye kok tauhide gak rusak kabeh ngono. Mergo kabeh ngandalno Allah Subhanahu wa taala. Pusing setan. Paham ya? Iku wis dawuh Nabi, setan wis putus asa ning umatku ape musyrikno Allah. Akhirnya diprovokasi konflik lewat seneng pangkat, seneng wong wedok, seneng dunia. Nah, iku ora umat Islam to, bangsa demi wong wedok pangkat dunia wong kafir ya tukaran. Dadi enteng iku coba bersama, paham ya? Itu ndak kita to, mereka pun urusan wedokan, harta tahta wanita iku wis sama. Kembarane kata, paham ya? Ora kiai ra wong soleh padha wae nak coba ngoten kan biasa. Aman lah cara kula niku aman. Paham ya? Terus tiang sing anti faham tertentu ya wasilahe donga ning Allah Subhanahu wa taala. Sing iku ya donga, "Ya Allah, hilangkan khurafat dan bid'ah dari bumi Indonesia." Sing ahli sunnah itu dongane ngono. "Ya Allah, hilangkan faham." Semuanya tuh ngono. Iku nak mustajab kabeh piye ora roh, kowe ora usah takok. Kowe ora usah takok. Lalu sikapnya Allah gimana, Gus? Lho, malah takok. Pangeran jebul takono ya kepen. Pangeran يفعل ما يشاء pangeran Allah. Lalu Allah gimana? Ngambil sikap gimana lo? Pangeran لا يسأل عما يفعل وهم napa? يسألون. Pangeran ra iso mbok takoki. Malah takok. Sikapnya Allah gimana? Lo makhluk kok kurang ajar takok sikapnya Allah. Iya, malah ra karu-karuan. Ya mergo umat Nabi sing goblok lan iku carane di tauhid iku bener. Nah, ketika Nabi, aku ora kuwatir umatku iku musyrik. Kesause ditunggoni Kanjeng Nabi, ditunggoni sahabat, ditunggoni ulama, niku kabeh diajari Allah مخالفة للحوادث. Allah sing qadim, sing dhisik. Wong paling percaya keris lah mbok takoki keris iki gaweane sapa, Empu Gandring. Berarti ana ngawitane. Angger ana kawitane ya ana gurine. Lah, Allah sing qadim, sing ora ana kawitane. Keris ana kawitane, udah iso nyebut empune. Alhamdulillah kok jenengan muni ana empune, berarti ana kawitane. Nah, ana kawitane berarti ora pangeran. Nah, kula seneng nek wonten tiyang ngumbah keris, angger takoki, "Ini mboten kula rawat rusak, Gus." Alhamdulillah, ijek nyifati barang anti kemuni rusak. Berarti melecehkan kan? Kalau melecehkan makhluk berarti bagus. Napa, melecehkan makhluk berarti napa? Bagus. Nah, sing repot nek gak nglecehno blas. "Oh, iki barang abadi. Hilang lah balik nah bar." Saya kena sing ngene iku wis, wah, iku parah iku, sarap. Nah, niku mun kategori nemen parah. Kula ora ngukumi musyrik, sarap ngono ae wis, sarap wis. Wis wis. Sarap wis parah nah niku mana. Pun ngeling-eling, terus kabeh nabi diutus ngantos ulama niku marisi napa, وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم napa على قومه. Jadi kula suwun sing ngaji kula, sing seneng kula kudu terlatih argumentasi sing dadekno لإعلاء كلمة الله, disebut napa, قل فلله الحجة البالغة. Nggih mergo pancen Allah ku pinter tenan, jen pangeran ya ora iso dilawan. Kula nu gadah kitab kathah. Kula nu gadah kitab dokumen dialeke pangeran mbek para kekasih. Nah, ambek wong kafir kan karuan gak level. Ambek kekasih pinter-pinteran. Iki pangeran jen pinter tenan. Maksudnya kagum lho. Ini sederhana. Nabi Ibrahim itu Khalilur Rahman badhe kapundhut. Jadi Nabi Ibrahim zaman sugeng ngerti nek dekne gelare itu napa? Khalilur Rahman. Khalil nak diterjemah itu kekasih pangeran. Nggih. Khalil kanca sing wis intim, sangat dekat. Mulane wong Arab nak darani napa, nyuwun sewu, napa, tusuk gigi. Iku bahasa Arabe تخليل السن. Apa ning sela-selane napa? Gigi. Dadi khullah iku maknane sela-sela. Maknane sela-sela iku ning atine Ibrahim maknane mau napa? Allah. Wis khullah wis. Mulane disebut dina kiamat tuh لا خلة ولا شفاعة, ora ana napa kekasih. Lah, Nabi Ibrahim jenenge Khalilur Rahman, banget pareke mbek Pangeran. Nah, suatu saat malaikat Izrail itu datang. "Ya Khalilur Rahman, saya diutus Allah yang Khalil Anda, yang kekasih Anda, supaya mencabut nyawa Anda." Ngamuk Nabi Ibrahim. هل رأيت خليلا يسيء خليله. هل رأيت خليلا يميت خليله. Nabi Ibrahim cara sakniki merajang, cara bahasa Indonesia. Kowe roh ta, Izrail, ana kekasih kok mateni pacare, ana kekasih kok mateni sing dikasihi? Karepe iku piye? Ora keliru, perintahmu keliru mesti. El keliru, kowe iku keliru. Dianggep Izrail sing salah tangkap maksudnya. Oh, Izrail ora tau sekolah, ora tau debat. Manjan malaikat kabeh ora tau napa? Sekolah. Nah, sekolah malah repot. Entek kabeh dosa. Mau Izrail kok apa? Sekolah. Gak dilulusno yo. Repot. Akhirnya malaikat Izrail balik, balik ning langit. Balik lagi, sebuti Gusti, kata Ibrahim, هل رأيت خليلا Ya, sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo entuk informasi saka wong Yahudi Nas. Lah, buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok من ثنيات الوداع, wong-wong cah wedok-wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh semak kon dhuwur gunung. طلع البدر napa؟ علينا. Dadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham? Jadi ketok anak sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mau disambut طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Kita harus syukur. Mergo ketekanan, nah, akhirnya orang Medina itu diundi siapa yang paling berhak di tempat di Nabi, rebutan nanti diundi. Mereka wis. Jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Medina. Nah, ngono imane wong Medina ora ngenteni didakwahi Nabi. Lah, ngenteni didakwahi Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman, kaya rukin ning Gunung Kidul ngene iku. Dakwah pirang-pirang tahun lagi untuk bojo mulai lah. Apa ya? Niku mboten, mulai masuk Medina langsung disambut طلع البدر apa? علينا من ثنيات الوداع. Lalu sebenarnya tanda-tanda ini lucu. Saka putri kepen roh, ndi to sing jadi nabi? Lala sing ketok iku Abu Bakar, ya ono sing dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane Nabi bareng iku biasa. Sing ketok bareng dirubung wong akeh sing ketok apa? Abu Bakar. Ora lah, sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata lagi percaya tenan. Lho, tak iku tetap di tenan. Mulane sing rumangsa rapati ganteng kiai cukup di nemen-nemen. Cukup dadi wong soleh, cukup dadi wong apa? Ora ora. Minimal gak elek. Tapi misalnya Nabi terus untune gowang keriting pesek ndek, wah, matane wong ngono. Sampai umat gak pede. Dia pemimpin orang kan? Orang kan. Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing ngaku Nabi, ujung-ujungnya mergo Abi Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen yang Ka'bah, mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji, mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad, tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah jahiliyatan wa islaman. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah gini musim apa? Haji. Sama nak takut yang Mekah, nah, darahnya haji itu musim, ya apa? Musim. Ya karena memang haji itu boleh dulu aja. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahili, iya, misalnya tawaf duduk, alasannya ora pantes sowan pakaian sowan Pangeran gak lugu. Nah, orang seniman ngoten, telanjang bukti kejujuran. Mergo ora kemunafikan. Nah, kukul ketok kukulen apa anu ketok. Lah, pakaian lu nutupi kemunafikan, mergo nutupi dolok iku artinya mulane wong nganggo klambi iku munafik. Mulane seniman seneng gambar wong wudo. Lah, iki malih adil kan ora Mustofa digambar wong ayu. Mestine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran digambar mau wong wedok? Pak, Semari racil kan iku. Lah riyen wong Arab pikirane ngoten telanjang simbol apa kejujuran. Lah nek salat kudu napa? Itu. Macam-macam. Sampai jenengan ngerti. Ya. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi ya, itu rangkai merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten Nabi Muhammad. Saiki masalah samawi sudah tidak jelas gelundrungnya, malah jadi sesat. Rupa-rupanya masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia, saiki repot. Lia Eden ngaku jadi Imam Mahdi. Mbok ana Solikin Joko sapa dadi Satrio napa? Piningit. Mergo informasi langit pancen mulane kula nu bae ulama lan. Ono cerita Imam Mahdi, cerita apa, kalau ada hatinya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan ora tiap kiai pidato. Saiki dunya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nah, pendukung Demokrat ngenteni Satrio Piningit, Ratu ra Megawati loro. Jadi nek wong PDIP jare muni Ratu Adil, paham ya? Nek wong Demokrat munine Satrio Piningit. Paham ya? Nek wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen enggak pantes kiai. Jadi milih jeneng Arab dan Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden sampai kemarin terakhir di Cirebon siapa yang ditangkap itu? Untuk sini Tantowi. Tantowi itu ada Solihin dulu Joko ini. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis itu tanya ulama. Tapi ulama sing ora klene. Nanti ulama klene itu jerok. Sesuatu yang tidak apa ya, yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi ya kita hanya iman saja. Ke informasi langit mulai dia itu bahaya kalau tidak ada pelakunya dulu. Ono nabi akhir zaman ternyata muncul tenan orang sing jenenge Muhammad ganteng pinter wonge bersih ya sudah wong ngandel gampang. Saya ini boten ngaku nabi wonge ya ora jelas gantengnya. Boten. Sama tak ceritani, Musaddiq ngaku nabi mergo jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya Musaddiq kalimat benate. Lho dene ngaku nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita nabi, ngenteni bar ning gua putih Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Malah nek di bojo di anak jenenge Jawa, ya ora ngarah kanggo nabi. Mergo jenenge Nabi Mahdi iku jenenge Muhammad mirip jenengku jare Nabi Muhammad. Lia Eden ngaku nabi mergo ono mitos Eden itu swarga napa? Mulane jeneng Arab sunat wis entek saiki, paham? Wah, wis jeneng Jawa lah, penting gak ngaku napa? Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya, tentang masalah Imam Mahdi, akhir zaman, Ya'juj, Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa sampai teng Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Ning gone mitos Jawa ana Ratu Adil. Jare sing seneng presiden lalang ora muni Ratu Adil tapi Satria napa? Engko versi pewayangan yo ngono. Semuanya itu punya versi. Nah kadang kita ini ikut dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk gaib menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketuanya ki sederhana karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur. Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Nah, gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat yang rambutnya putih itu nak perang agak gagah. Dan dia tok gagah kon milok abang ben seru. Paham ya? Lah saiki kiai milok abang kok rocker. Dulu itu sahabat itu rambutnya dipilok apa? Abang. Mulane kula mak nadir, mulane kula nak orang ngaren agar sesat teman-teman kula ya ora cocok. Cocok kula seneng gak miloke to. Wah, itu semuanya informasi langit. Mergo dari Nabi sebenarnya agama Islam kuat malah ning timur. Timur diartekno Sulawesi budi kelompok. Padahal padha-padha timur tenan ya Jepang, mergo negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan. Iki timur budi Jepang. Dan Nabi Jawa Nabi maksudnya timur ora. Nah, timur hakiki berarti kalau putih, malah karu-karu. Kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tasawuf dulu nakilu ilma dzalika ila Allah. Sudahlah kita tidak tahu persisnya. Pasrahna ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau gitu kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham-paham Syiah misalnya dulu, Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kabur itu ada gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru di India ya pas ada sungai Gangga meluap bono. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Nah dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi uang mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah kok wali kabeh. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu sampai ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, putrane Nabi saking Sayyidah Maria Al-Qibtiyah. Niku pas gerhana sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi tapi seorang ilmuwan. Kalau enggak orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. Inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yakhsifani li mauti ahadin wala yankashifani li hayati. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah, tidak ada kaitannya li mauti ahadin wala li hayat. Tapi ewa semono pangeran duwe sunnah. Nek wong gede mati paling gak tanggalane gampang. Ya pancen ngono. Ya pangeran duwe sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain mati ini pas Suro? Hal yang mudah dikenal orang Islam. Di tanggal 10 napa? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamatkan Fir'aun di tanggal 10 napa? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia itu Muharram. Zulala dan Husain dibantai ya pas 10 napa? Nah, akhirnya wong Jawa senadi peristiwa gede ngubah akeh, ngubah keris. Yang penting orang yang dikenang. Tapi sebetulnya ada sejarahnya, secara silsilah ada apa? Ini delala kesalahan. Meskipun Nabi piyambak atas nama ilmiah ngendikan nggak ada kaitannya gitu. Layang kesifani limau di ahadin wala di hayat. Mane jimat haikal itu tulisannya orang arian itu perkarane. Wali-wali riyen ada meljimat. Niku ngenteni lintang pindah. Sinak ra pindah-pindah mulai suwengi kakuwati. Nah, balik pindah ngalor ya sret ngalor, pindah ngidul ya sret. Mulane bentuke haikal ora karuan. Kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing nganggo ya wong. Enggak ini wis ruwet, paham ya? Kok ditulis dicetak api ra pati mandi, ya repot lho. Ilmu kok ngenteni keliru nulise. Dan sampean ngaji. Jadi masalah-masalah samawi itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak hanya menjadi mitos yang menyesatkan. Coba isu Mahdiyah, berapa sekte yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihi. Di Indonesia saja kita mengalami berapa? Yang angkatan kita saja. Yang kita masih hidup saja mulai lihat ini. Belum angkatan bapak saya, mbah. Nah, dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah Fatimiyah. Terakhir kalah itu dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika wireng bludeng mimpin Jadi dinten Timur. Kuwi nganggo mitos Samawi. Ya Allah, bagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ini dibasmi mulane jahat-jahat wong riyen lho napa Timur. Ke alasannya oleh gaya hukum analogi, hukum kias, pangerane sitok menguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham ya? Lah teng ilmu tasawuf lah Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Ya jenengan jago dua repot. Jenengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Nah, akhirnya marake digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Engko Abdul Qadir nek ada ora karu-karuan. Wong eno belo tapi kadang ora paham. Lah repot. Oh, pokoke dawuhe wali ya takwil kono ya ora paham, itu wal takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya iki sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, engkau sendirian di langit. Maknanya iki sederhana. Kula teng bumi piyambakan, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambakan boten kalian sinten-sinten. Ke wong nek muka sapa hubungannya ya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan manusia boten enten. Kenapa kok tidak eno? Karena misalnya Pak Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Lah nek padha-padha matur nuwun Mbak Mustafa, paling banter Mustafa ngekek dhewe kula 50.000. Padha-padha matur nuwun tak matur nuwun oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, lu wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Tapi kenapa kita harus matur nuwun temen ora matur nuwun ning oksigen? Nah, misalnya sama alasannya, tapi manusia kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah manusia di rasa sing gawe ya Pangeran. Oksigen gak di rasa sing gawe Pangeran. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bangno koyo sampean kabeh ora ono sing anane Pangeran. Mulane sak dol koti perasaane aku dhewean Gusti jenengan ya dhewean. Mulane walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum napa awwala marrah. Perasaane tiyang mbek Pangeran mesti dhewean. Jadi sebetulnya dawa-dawa macam tentang ilmu tasawuf ini maknanya ini biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali, perasaane kudu ngoten. Ana dadi wali kok di murid ilang susah. Tamu akeh seneng, oh wali anyaran. Oh wali swasta. Asine rong khatam. Lah wali dadi wali, wali urip apa dhewe? Dhewe an koyo ora ana apa-apa. Ini jenis ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Semuanya kayak ngoten. Wong tengene kitab tasawuf terang aku ya kita itu dijak maku-maku Pangeran di zona swarga. Ditakoki, ya apa ya, apa Anda tertarik? Tidak ya Allah. Zona neraka, apa Anda takut? Tidak ya Allah. Bareng di zona alam sing tidak ada ibil malakut, apa Anda tertarik? Tidak ya Allah. Ya kamu tertarik apa ya engkau? Manjen kowe wali tenan jenengan. Jadi wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya cara Liga Inggris ta Italia ya klasemen papan tengah mbok papan bawah. Mergo ujung-ujunge padha. Mulane cara kitab hikam nak ngenyek swarga neraka kuwi enak. Jarene hikam, lau asraqa laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhila. Kulo apa lah sini karena memang itu saya cocok. Umpama kowe duwe nurul basirah, roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni kok ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka itu ridho Allah dan surga itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya surga. Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe wedi neraka, mergo sampeyan surga Allah. Kepengin swarga mergo sampeyan ridho Allah. Kaya saiki Pangeran cek nganggur. Ridho Allah dan surga Allah jalan mulai sekarang. Maka di nur basirah tenan yo berburu ridho Allah ya mulai sekarang. Takut dari surga ya mulai. Wong Pangeran arane saiki kok konteni nganti tok. Tok ben kesuwen baru teng arah hikam napa? Inna lau asraqa laka nurul basirah la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar basila ilaih. Paham? Lah nek makom ngono diarani makom panah. Cara bahasa tasawuf makom mati roh rasa. Paham ya? Kalau ngono ora usah mbok sedekahi ora karo pati matur nuwun rugi. Ya ora usah mbok bisa ora karo gelo. Dadi ya rugi. Paham ya? Lha kok iki kiai-kiai sing cek matur nuwun tenanan wis enak. Ya ora mati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho Allah, neraka masalah. Lah nek pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang, surga ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Nggo yo lakoni saiki. Men perasaan kula nyaman oleh ani kula ya ora swarga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dia nggak percaya surga neraka. Lalu orang syariat itu ora tau paham, mbek ngono ora tau paham. Pahame muni sesat lek gak. Sing ngeklaim wong tasawuf lha wong bingung-bingung sempurna to. Ngomong syariat ra paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Lha iki zaman akhir ora sambung. Wong bingung ketemu wong ra paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnis jatuh, wong marat. Seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Nah, pengusaha kok seneng klub tasawuf, klub mesti klub-klub bingung. Dia sukses orang Arab malah mlebu klub iki. Ben sampean ngerti deh, ngerti ilmu-ilmu begitu. Sehingga masalah nubuwah ini ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Lan kalau nanti ngaji dalu-dalu, bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah itu ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nelong. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati ku ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia ya mati, Mustafa ora kegede ora omongan ora ngaji, mati dipendem. Tapi cara pangeran ora mati. Mergo zaman Mustafa urip, pangeran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan ruhnya. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning dunya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka yang mati syahid. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la tash'urun. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati kan? Tapi mereka hidup, mau pindah alam tok sama alam dunia, saya pindah alam dunia. Ketika Nabi majidno jihad, cara wong sing jangkal kaya om munafik, Nabi itu sadis, wong kok nyawane disetorno ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi wong mati wong mara swarga ngono ae. Ya ora sambung to. Sitok darani ninggal anak bojo, sitok darani wong pindah ning swarga. Paham ya? Dewe ora sanggup. Dan tapi kan nyatane anak bojone nelongso. Nak wong ditetir nelongso metu gori bapak lah tetep napa? Tunggale kawin sirri, jare memperbanyak kemiskinan. Sing jadi gori bapake kuwe kere. Sing kawine resmi tercatat yo kuwe. Rugen kawine resmi, apa sukses? Ono-ono. Iri wae nak gawe kiai iso kawin diri tak pejabat ra iso malah gampang no muni iri. Kawin siri kok elok-elok no hukum negara jadi menambah kemiskinan kon nasib perempuan ndak jelas. Wong iki rapi rugen kan iki ra jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso kait-kait. Nah cara Allah kuwi zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Jika dalam bahasa Tuhan ra ono perang sadis ora ono. Paham ya? Lah mulane wong sing mateni wong Islam iku sebenarnya iso wae ketemu ning swarga. Berarti iso wae Sayyid Hamzah sampeyan matur nuwun ndek waktu. Mergo mempercepat mlebune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi tau cerita. Pangeran iku guyu, ana wong saling bunuh kok akhirnya guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaqtu hadza fayamutu syahidan fayadkhulul jannah wa yatubu hadza fayaqtulu syahidan fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Sayyid Hamzah dibunuh Wahsi tol swarga. Wahsi masuk Islam perang mati dadas tol apa? Swarga. Ketemu ning swarga. Nek swarga ora ono dendam. Mati bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan ini begitu. Ini dalam bahasa apa? Tuhan. Mana bahasa manusia mbek pangeran beda. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Istilah Quran bal ahya'u walakin la tash'urun. Mereka itu hidup cuma kamu tidak tahu. Malah manusia mesti goblok. Wong darane urip Mustafa mergo ngalor ngidul ngetan ngulon mangan doyan opo ae darane urip. Nah cara pangeran cukup. Jasad itu gak penting, penting ruhe. Ketika Mustafa mati ya penting jasad ruhe mau pindah ngoten. Ruh gak pernah mati. Mulane ra ono ning gone Quran hadis roh mati wae saluna ka anir roh kulir roh komit amri nopo. Roh urusan roh ora ono urip ora ono mati. Cuma ruhe-ruhe saiki jeneng ruhe ning jasad ruhe. Saiki yo pindah. Tapi ra ono napa? Lah pangeran karena pirsa pergerakan roh, pangeran ra tau darani ono wong mati. Sing mati jasad. Nah tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing ekstrim. Mulane Pangeran diarani jahat, nak pas gawe tsunami gempa. Nah cara Pangeran ya mindah masal itu warga ngono. Sederhana, alasannya cara Pangeran apa? Daripada sisa-sisa kesuwen rombong. Lha boten iki mboten guyon, tapi ada memang ilmunya niku wonten. Ya niku wau kula biasane nek 12 mulut mulutan iki wonten waktu setengah jam. Jarene kuatin seperti nyanyi mulutan ngono. Jelas ngeten nggih. Dalam banyak hal kula acara-acara maulidiyah yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanadnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya tidak. Sali-sali merameni wong terbangan. Suaranya elek ngerameni. Akhirnya wong sing ape seneng ati dadi gak iso. Nah, musik Israel nak wong rebana putuk ngalor kidul ke jam 12. Piye wae cara Quran nak bengi lho tas nuruti bengi wayahan. Itu tetap melayani filosofi Quran kula boten cocok. Kalau tidak mengajian, gue tenang kalau tidak mengajian gitu. Ini pulau terkenal ragam tidak ada mulut, gitu. Usume kiai bosok kan mulut. Semua kayak tang. Gus, kalau suwun pengajian jenenge. Aku ora tau ngaji bunyi. Ben jenengan rino lah, rino wae wong kersa. Aneh lho. Pengajian bunyi ngrameni rino dhisik wong Islam nganggur gitu. Ya ngoten sore. Omam di Jeporo, wah rapat sore ra cukup wektu nak berangkat. Angel. Kok jauh kok ya, nak sing kiai wis bakat ngono terusno wae, pancen bakate ning kono rezekine ning kono. Lah nek rezeki yo kok ngene iki ayo kok kotok ngene iki. Saya juga dulu kadang-kadang repot. Ya, sebetulnya nazuman-nazuman yang dibuat Mahfir Rasul itu dulu yang nulis para wali. Dan yang nulis itu isep. Jadi berdasar isep. Isep itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata. Nulisnya pakai apa? Isep. Nah itu memang luar biasa. Ya, kalau nyampaikan sedikit ya. Yang dikarang oleh Imam Busiri Burda. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat, misalnya dipatani atau apa itu ya roh tenang. Karena memang nulisnya itu tidak sadar pakai nopo, bisa, pakai nopo, bisa. Misalnya begini, Da'mat da'at nasara fi nabiyihim wa hum bima tamat antihi wa fa innahum samsu fadlum kawakibu. Da'mat da'at nasara. Masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja Nabinya sampai menaikkan Nabi katanya dekat dengan kata kedua ketuhanan. Maka kata Burdah, da'mat da'atun, tinggalkan tradisi Nasrani dalam muja Nabi. Jadilah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tahu diduduki nganti berdarah, Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan yang mendekati uluhiyah, misalnya Isa terbang, mungkin anak pangeran tak pantas dipendem ning bumi, pantasnya dipendem ning langit. Repot kok. Ngelem tapi akhirnya meleset. Jadi nah, Nabi Muhammad kan boten. Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad dengan ijazah-ijazah itu, nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disia-sia wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua maksudnya seputar kemanusiaan. Lah lafaz-lafaz yang diberjanji, didibak, dimori itu kayak itu. Ini apa? Gakmat da'atun nasr. Karena sampai kalau sampai kepleset kayak tragedi nasr. Iku ngelem Nabi Isa berlebihan nanti menyentuh nopo aras nopo ulu. Iku misalnya nganti mati ini jadi ini diangkat ning langit. Repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kasus kalender Kudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu jadi kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Pusing kan. Ditulisi kenaikan kok malah iman apa? Kenaikan lagi ditulis jadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih ya bingung jadi Nabi Isa uga. Wis dadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahirnya, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender-kalender Islam bingung supaya tanggal itu. Namun wafatnya ya dene ora iman, tak iku wafat. Muni kenaikan.